Malah iki dandang arep tak ngedang gedang malah isi enek sayur gorine. Iki sayur gori arep tak adahi karo apa iki mangkok ora eneng padha ning ndi mangkoke ya. Jan dandang ya kur siji, enek sayure. Arep gua adang-adang kudu dipindah. Ki mangkok ki padha mlayu ning ndi jane arep gua adah kok ya nganti bingung kaya ngene. Padahal mangkokku lho akeh. Kok padha ora eneng. Walah. Mangkok UN aku numpuk kabeh. Aduh, nanti wong iki yo tak balekne ge. Ora eneng yo. Jero paling. Yo alah kepiye lek arep madahi aku ngene iki. Wong jenengane mangkok kok padha dolan, ora gelem bali dhewe. Ada baskom iki mosok baskom tenan. Payah kaya ngene iki. Mosok kudu tuku meneh. Mau ora ki wong iki. Assalamualaikum. Yu. Nanti mae wong iki ya. Nanti wong ya. Yu. Ki sapa kacelok-celok meneh? Ya. Walah yu iki lho aku arep balik ke mangkok. Lah kok akeh temen mangkoke? Lah iya anggere anu kaya aku njaluk sayur karo sampean lho. Iya iki yu. Lah ya pantesan mangkok sepirang-pirang tak goleki aku arep madahi sayure sampe bingung renek mangkok bakno numpuk ngonamu kabeh to. Lah iya. Payah kowe iki. Lah anggere aku ngenteri sayur kek dibalekne mangkoke, disae gek dibalekne. Ora kaya ngene iki numpuk sak irang-irang. Mun aku lho nganti entek resik yen raraan, ora ning mangkok. Iki lho mangkate nggonamu ki ning isine. Lah kok balik ora ning isine kaya ngene iki piye karepmu ki? Ora ketang apa iki mbok diisi ngono lho. Ora kosong lompong kaya ngene. Besok meneh-meneh agar nggawa mangkok kok kene iki balik diisi. Ya wis yu, matur suwun yu ya. Yo. Kok pantesan mangkok seirang-irang ora eneng. Bakno ngumpul lho omahe. Dek kabeh kaya ngene iki payah tenan kok. Ora tanggung jawab lek dikek-keki apa-apa iki. Beneran tak nggo ada sayurku iki arepe kok.